Wih, saiki monitornya nganggo Mekin, waduh Mekin gimana sentuh? Nggih. Wah, iya. Pakai Mekin. Ben apa Yamaha ya? Yamaha. Yamaha, weh. Untuk di monitor sekarang pakai 32.8 sama yang di FOH. Masih pakai analog. Iki saya ingin sih dioprek ini kayak sih didandani ya ini. Sih diresik-resik ya ya. Mas Ari kok begini hadir lah masih? Hadir ya? Hadir. Ya, mixernya ini, dari Dehan. Oh, di. Mulu ya, jat. Lihat nih, katanya musir akan cancing. DOD. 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 Lah iki lho. Bebas. Jo. Santai ngantok yang ini ya di sini. Isis nih ya. Wah ya, isis sen. Tak konten nih. Tak konten, tak konten. Iya apa mas iki? Kilo dan. Dol kape. Dol. Jam terbangnya tinggi ya, dol ya. Ya, bongkar pasang, bongkar pasang. Mlebu metu gitu. Iya, kayak kayak. Jadi bareng. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah. Wis. Wis no. Mantep tenang. Mantep saset to pokoke. Iki lah, ngene iki lah. Iki krune iki bujang kabeh iki. Gitu ya niki. Ini bujang kedua. Oh, bujang kedua. Iya. Lagi grounding iki. Ya. Wah, grounding-e apalane sampeyan gue dene lho. Belas. Belas. Bener wi nek belas. Kuat. Harus sih. Mang bengi to sampe ora, Mas? 10 mobil lali. Berarti jam 10 terus turu kok kene ya, udan ya. Udan. Deres. Nggih, Mak. Nggih, Mak. Wah, grounding ini ngono. Apa? Wis ngono kuwi. Sore ya, 6 biasa. 6. Kan dhuwure kon aku wis. DBX. Yo retem to. Mas Dodi. Efek piye? Mahesa nih, Bos. Mahesa. Gedang kluthuk. Nggih. Matur suwun, Pak. Kan DB-ne pengen ngerti loading-e dhewe lagi iki aku. Lagi iso keturutan iki. Mati urung, kau serampung mati. Serampung. Eh, kuom rese 1074 ada 2 unit. 16 SL 2. Di sing paling atas. Oke. Input 4 lumit iki yo. 2W. Oh, kamu cari apa? Oh. Well. Iki rakitan iki. Iki apa sih? Ini. Iki. Bila ngarep. Eh, balik kok ngarep. Jo sing ndi? Barang biasa. Mau milah dhewe. Wah, iki to. Iki. Direct box apa iki? Ya, iya. Direct box. Tak bas. Oke. Padahal kini ini gue adem loh ya. Gue adem loh ini. Sumuk ya, panggah sumuk ya. Nah ya, panggah sumuk. Ini ngerti apa kayak? Yit, kamu kenapa Yit?
CBR. Buke gawe wedi. Gede ya pokoknya lor. Woi. Di L. Rolan. Jadi pojok ini jauh ini kan ada kaki ini kuali ini mati. Oh, lan. Kau ini gitu. Napi. Ling. Asal. Ngeri ini. Iya. Bajul, pokoknya bajul. Nendangnya apa-apa nih gue ya? Kokoyo nih. Beh, beh. Bajul Pak Mojo kita samar nang. Kokoyo bajul. Bos saja. Kok bajul. Mbok lurune golekne. Anyar iki pokoke. Speakere loro. Dua speakere. Speakere loro. 2024 Oke, anyar. Ya Mas Joko. Iya. Lan. Lu rekasane ketoke Mas Joko kosong lho nggih. Goleke sapa jane? Anak bojo. Anak bojo goleke sampean dhewe lho. 4. 4. Isine pira Mas Joko iki? 18 in kali 2. Oh, 18 in kali 2 kilo. Oh, 18 kali 2. Wih, berarti nendang neh nang ya. Gajul neh kok ya. Lah iya, gajul neh. Jan, jan. Pore apa pakai pore? Pore pakai kron. Oh pakai kron. 5.000 dua ya? 5.000. Five set mesti. Iki lagi tinggu ping pira mas iki? Wingi tinggi ning lapangan Taman Pule. Taman Pule. Berarti dua kali iki. Sudah dua kali iku lho. Oke, di gowo mrene akhirnya. Bajul. Sak jeneng-jenengmu ngono. Bajul iki jenenge dhewe iki. Dadake Ari Jacob. Eh iya. Oh, sing gawe Mas Ari iki. Dawa wae iki ya. Anu iki. Eh ngesap-ngesap ngono iki. Tapi ngene Mas, iki ora foto kopi iki jerene Mas Ari. Oh, iki ra nek iki ra foto kopi. Foto kopi. Berarti real iki. Real Mas Joko iki ya, Mas Mas Ari. Iki ambone yo sepeda iki. Nanti fiber yang Mas Ari. Nanti resin. Si anyar urung siap ready. Lah iki. Lah ya urung siap ready teko. Oh. Iki ora fotokopi. Oh, masange kok samping. Masange speaker kok samping. Oh, masange kok samping iki. Duh, berapa ya? Berdiri lagi. Kan ngitung nang ngono. Ya, berdiri. Ngelebak, atek. Atek ngono, Mas. Jalan speakernya? Bayu, tahu, semeter ini. Meternya seperti ini. Semeter ini lah. Jarak irong meter, botak meter. Jajar, jajar lurus. Rumah, cocoknya yang dur. Cocoknya. Kok, saingan karo Mbah Woso. Mbah Woso cek pas sama Denny. Ngeri tenan ya? Ngeri, Mbah Woso nak cek pas. Jer. Yo. Kuwi nek iso ngar tenan. Oke. Bonus. Cino, Mas. Cino. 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 Amunisinya BNC. Ini aku tekokne kono sih. Rahasia nang sama yang tuh. BNC. Lah niku sing anu. Sini sono, Pak. Di boke sini. Iki sini ya, Son. Iya. BNC. Ini apa anu, Mas? Manen. Manen. Yes. Canon. Kayak udak. Loh malah meromosi ke lo sampean iki malah ya to. Wae apik ya di. Saya penggemar Canon loh. Dari awal loh. Sumpah Mbak Ayu. Kita to. Kayak asisten. Wo wo. Masanya
masangnya kan dua, ini dua wane semeter ya, semeter setengah ya ini, semeter 20, semeter 20, mepet, udah ya gila, oke tok modelnya, set set set. Panjangnya menuju ke belakang ada satu triplek itu ya, 122 mm. Diukur kok Mas Bang Le? Diukur nggih kok. Masa? Oh. Sorry kur. Itu lemari Mas. Tagal dan. Aduh, dan. Lah ya. Laris berarti tandane. Laris itu payu. Lah iya. Iki lin siji, Pak Andu. Alah nginjen-nginjen. Alah lah nginjok ke tok. Walalah. Wih nyebul loh, kaya nogo ya no, ya nyebul, mana no? Iki motornya kurangin loh mas. Lah yo, angin. Oh nyebul ya, buh, mana ni? Sama ni terlalu replek, peh peh. Kata cik cilik yo, sana ya, rene nene ya. Sepeda ya mas itu, iki. Yang tengok ini. Antara sak mulo iki. 60 sekat 5 lah ya. Nek ora telung triplek, rong triplek setengah. Heeh. Ini gawe Mas Ari ya iki. Ya iya. Sing gawe darah. Oh, oke oke oke. Desain Mas Ari ya, dik gak kapan tuku kopi neh. Gak tuku kopi. Oh iki lho, nontonnya ya diukur iki, kurang meter kurang jarak ya. Ganjel lah, Cok. Oke, ini dicoba berdiri. Kemarin piye, Mas? Turu ya, Mbak ya? Tidur. Tidur. Iki saiki ngadeg. Berdiri jajar 4. Oh, jajar 4. Eh, eh. Tangi turun mesti ngadeg ya, Mas? Jengat. Kadang ngono ku. Oh iya, rasa diomong ya. Pripate kerja-kerja pedes. Lah iya lah lah. Ganti ngadeg ganti wingi turu. Iya. Turu terus ngadeg. Oke. Oke oke masuk masuk. Apa dia Nur? Enteng Mas Agung. Oh. Pura-pura berarti iki. Pura-pura iki. Kowe mbok pikul dhewe. Pura-pura kuwi. Fulus. Fulus. Terus mendung ya ini. Boleh, topo apa ini tuh modelnya? Apa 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 ini saya? Yuk. Yang seneng gak? Biasanya kan tengah